Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Muhammad Naufal Izzuddin Faiz Pratama saka kelas 8C nomor absen 10 likur. Mriki kula kate njelasaken layang kitir. Layang kitir isine cerkak utawa ringkes lan ditulis ing dluwang lan kudu ditengeri. Layang iki kaya dene memorandum utawa nganggo pangeling-eling. Layang iki katulis ana ing dluwang bisa awujud lembaran kertas cilik. Layang kitir iki ora merlokaken purwaka basa lan wasana basa. Dadi mung isi wae. Isine kang wigati dadi mbutuhake wektu kang cepet dikirim lan ditampa. Layang kitir iki bisa tanpa amplop utawa nganggo amplop. Tuladhane layang kitir yaiku not, resep dokter, lan liyane. Wis mek iku tok sing tak ngerteni. Ngapunten nek misale enten kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.